Salam tentrem rahayu, kepareng kawula nempangaken diri, kula Yakobus, Pendeta GKJ Banjarnegara. Para sedherek pamirsa, ing wekdal menika keparenga kawula maosaken waosan renungan Sabda Winedhar Kamis gangsal 11 Januari 2026 kanthi irah-irahan Injilipun Sang Kristus. Waosan kitab suci kapundhut saking Galati 1 ayat 11 ingkang mekaten suraosipun. Amarga kowe padha dak sumurpake sadulur-sedulur, mungguh Injil kang dak wartakake iku dudu Injiling manungsa. Mekaten kala wau waosan kitab suci, rahayu saben kita ingkang midhangetaken saha purun ngestokaken dawuhipun Gusti wonten ing saorting lampah gesangipun. Haleluya, amin. Sedherek pamirsa, punapa para sedherek nate nggatosaken ilinging toya ingkang sumberipun saking redi mili dumugi lepen? Toya ingkang sumberipun saking redi menika limrahipun raosipun murni lan nyegeraken. Nalika toya menika nyileni siti kewan ingkang wonten ing lepen, taneman kiwa tengenipun lepen, sedaya saged tuwuh kanthi sae. Ulamipun kathah lan ageng-ageng. Uwitipun rembaka lan ijo seger, ageng lan kukuh. Kosok wangsulipun menawi lepen menika sami kambon limbah saking pabrik, toyanipun dados reget lan boten badhe maedhahi malih. Ing serat Galati 1 ayat 11, Rasul Paulus nandhesaken bilih Injil ingkang dipun wartosaken menika pinangkanipun sanes saking manungsa, ananging saking Gusti Allah piyambak. Rasul Paulus badhe nedahaken bilih pangandika ingkang pinangkanipun saking Gusti Allah menika kawangsitaken dhateng tiyang ingkang kapilih. Pangandika menika ugi badhe ngewahi gesanging manungsa tumuju ing kaluhuranipun Gusti, kados dene ingkang sampun tinampi dening Paulus ing gesangipun. Injil menika kagungan kuwaos ngewahi gesanging manungsa ingkang blasar dados manungsa anyar ingkang tansah gesang miturut kersanipun Gusti. Injil ingkang saking Gusti Allah menika murni, awit sedaya ingkang katedahaken kagem martosaken Injil namung kagem binabaring kamulyanipun Gusti ing gesang. Milanipun nalika ngundangaken Injil ugi kedah kanthi murni kagem kamulyanipun Allah lan jalari manungsa sangsaya gesang ing kasaenan lan ndatengaken kasaenan. Kosok wangsulipun menawi wartosing Injil menika ngemu kepentingan manungsa ingkang katindakaken namung supados dirinipun ingkang kasubya-subya lan namung kagem kamulyaning manungsa. Menawi kita sakmenika pinaringan pangertosan lumantar seratipun Rasul Paulus, kita sedaya kedahipun martosaken Injil menika kanthi saestu, kanthi leres, supados saged ndatengaken kabingahan, nuwuhaken pangajeng-ajeng, gelar bedamen lan katresnan, lan saged ngewahi gesanging manungsa ingkang mursal saged meratobat lan pitados dhateng Gusti Allah. Mekaten kala wau waosan renungan Sabda Winedhar. Gusti berkahi.